niku sakniki wong wedok nguasai kok. Wong lanang nek nesu ra isone diding tok. Wong wedok ra ngerti yaene rung masak lho. Anakmu rung kok dusi isone ngene. Wong wedok di senjata ampo. Pripun? Cincin nyapa kowe cerewet ya rene. Iki wong lanang iso klepek-klepek-klepek ngono lho. Pokoknya si goblok. Goblok goblok nek suruh. Nek Bupati Tegal niku dalam setiap pidato wah kenceng ya mbak. Nggih. Sampun janji tidak akan menceraikan istri. Amin. Menambah mungkin. Lah niku ra sesuai petunjuknya Gubernur Jawa Timur, Gus Dur nggih ngendika. Ewen. Seorang suami itu bisa maju pesat karirnya karena didorong seorang istri yang setia setiap saat. Mula nek pengen maju pesat golek pendorong saakeh-akeh ini. Niku. Iki batene sinden-sinden lambine lambi lamis. Sakit, sakit. Akhirnya tur metu jaran goyang. Nggih. Niki mangke Mas Wakil Bupati lan Pak Sekda menika mangke nggih sasampunipun menika minggah wonten niki. Nggih. Kok tasih pinarak to? Tasih. Alhamdulillah. Pinujeng dalu Pak Bayu. Bayu sinten? Pak Bayu Andrianto. Sinten niku? Pak Wakil Bupati Rembang. Kok apal meneh ana wong ganteng to, Nduk? Ayo nembang sik ya. Heeh, pelok bareng ta, Mbak Tiruno. Sampun nanggap kok kulino nanggap kok. Kula ingkang dereng dipun tangkep. Niku mboten napa-napa. Yang penting Rembang ini ada dalang yang luar biasa. Ini Mas Sigit niku yang pun sami lah kali kula pun. Ning kula ora dilarang sithik. Mergane carake nggih tep. Aku nek panjenengane iki digawe murah ya ora bagian sing cah nom-nom kuwi. Kula benihan Pak Mantep, Pak Purpo, Pak Anom Surata regane kudu dhuwur ben dalang-dalang generasi dalang ben podo tanggapan nggih. Aku lha niku nggih ngoten, kula larang ya ora ning dinendi. Malah kelarang. Saniki sorpring niku mau metu gareng kok. Wes gareng dagelan alhamdulillah kathah sakniki. Malah berkah. Berkah ampun enten dalane dhewe. Wingi Agustus niku tidak ada dalang yang tidak laku. Kula senenge mboten umum. Alhamdulillah wayang bisa lestari di bumi tanah Jawa. Amin amin. Ayo Nduk nembang ada. Nggih. Niki kula damel pas kula ditinggal rabi kali temenan kula teng Jakarta. Temenan sampun tiba. Ini dokter iki lho. Oh, enten le dokter to. Nggih. Kula kinten sing artis. Lambemu ci. Sing kae beda ceritane. Engko ana lagune ana. Lah kula mengusulkan lho mboten direalisasikan. Karep kula lek demenan kalih Putri Indonesia napa-napa ngoten lho. Kersane levele niku enggak ngawur. Aku ki nek milih wong wedok ki dudu perkara level lho. Loh. Aku ki wadon apa-apa gelem sing penting bolong. Aku ki wong biasa kok Nduk, dudu wong sing istimewa banget. Nggih, pancen bojoku ya aku. Kowe ngerti to, bojoku ki paling lulusan SMP to? Nggih. Arep dadi anggota DPR we anu SMA-ne Persamaan lagi bingung. Saya itu berlaku kepada masuk ke dalam ranah yang sederhana, orang mewah-mewah. Saya tidak suka dengan kemewahan. Saya tidak pernah pergi ke luar negeri dengan sangu 3 miliar atau 5 M. Saya pun tidak memiliki tas yang harganya 1 miliar, mboten. Monggo. Nek cerewet tak cepret karet lambe jreneng kitab bojong gami nalayan
Turut-turutane Gusti Allah nyiptake makhluk ya, Mas. Heeh, kitabe jenenge Bada'i Usyuhur. Ya. Malilo tafsir mangke ahli tafsir ini pirang-pirang ono sing trimo kitab iki ngewake kitab iki ora apa-apa. Bahkan semua kitab itu temuju kepada masalah ilahiyah, masalah tauhid ndak apa-apa. Yo. Allah kang Maha Luhung. Santrine apa iki? Nur Muhammad. Ya, mime ono tasdite bareng rada mandek. Kapileh disek sehingga bisa lulus kuliah ini sabak sinau S2 gitu sabak sinau S2 gitu iya, pangis itu nipun pak iya, bisa lulus tanpa jaluk duit bapake, bapake kelebune kaum duafa. Nggih leres. Lah iya, biayai dhewe, malah kowe sok sering bantu karo wong tuamu to. Nggih. Warga kowe anak soleh tenan, salehah. Amin. Calon bojomu kok ora dicak mau piye to? Mboten purun. Paksa keplak ndase. Mboten. Nek kula lungan niku kesempatan dolan. Jadi saya itu memberikan kesempatan. Aja ngono. Wae. Wong lanang kuwi nek diumbar kaya ngono mengko ndak muk-mukan nang kono-kono. Enggak apa-apa, saya santai kok. Lho kuwi tresnani karo calon bojomu apa ora? Lho, pancen wong lanang ngono lho dipiyekne. Di wong di palangono mlumpat. Mlumpat. Wedok. Lanang dipiyekne. Iya. Rawani aku. Nek karo abah ora wani kowe. Bakire. Ya aja ngono to, memberi kepercayaan ya kepercayaan ning kudu. Nggih, kula niku santai kok, Bah. Just kidding. Oh, just kidding ya. Kidding. Woles. Woles iki jebulane kewalikane selo niku ya woles. Lanjut, Dok. Suaramu jencos tenanan. Wani 2000. Darimu apik mencici. Satu kuli 5 juta itu pernah? Mboten. Sebabnya? Nggih mboten. Lan jenengan alasane napa nuku jarik kula 5 juta? Wong niki men regane 200. Lan jero ni? Wah wah wah. Hati-hati ini salah satu dalang penjahat kelamin ini. Perlu hati-hati. Ya lu wong sing bloko ngono kuwi timbang diempat-empat. Ning kurung karuan nek nglakoni malah nek sing iso bulat-bulat. Nggih, Pak. Ya aku ya ora pamer, kuplukku ora gek ning kono meng arti duwike wong 2 juta setengah ra tak wehne. Sebabipun ati tuku sak ndase. Modele kaya sepelan modele iki. Apa-apa iki nek kanci ganjur wis tenan. Nuwun sewu. Kula mboten iso ngewangi ten Tegal ngono enek longgare tak ten mriko. Nggih ke pasukuran iki kula. Pasukuran pas kula nyalon ndongake kula dadi malih. Wah, sampean niku mesti dadi. Kula wis kapok tenan. Wis ora nyalon ke popo. Kula nyalon ke DPR tim sukses sumatane ra genah. Masang foto kula dipakuten wit. Dek pas moto kula DPR rung dadi mataku suwek. Lanjut, Dok. Tumuli terus anyipto. Ci, tambahin sak jam, berarti bar jam dulu ya, jam loro banget ya. Oke. Penontonnya si antusias. Oke, luar biasa penonton Rembang. Ya, tepuk tangan. Tepuk tangan.
Kalau mboten ngira tak kira kula mayang teng mriki niku butuh wonten sing nonton lho wong teng mriki dalang apik nggih enten Mas. Benana mobil arep mlebu mawon mboten saged kok yah menten iki lho. Niki ngampe enten mobil badhe medal mawon kirim layang mriki. Mohon bantuan untuk geser mobil Innova nomor polisi K9008 SD karena rombongan dari Surabaya akan tolak pulang. Pulang ngono kok tolak. Tolak sawan bali dalan po. Donga. Tolong Innova Innova K9008 SD tolong digeser kalau enggak ya dijual. Ngomong kok ngeten lho Pak wonten kabar sing akhirat lho. Pripun pripun? Sapa wonge nonton pengajian wayang durung rampung wis mulih niku sami kali ngurangi rezekine dhewe lho niku jane lho. Nggih. Nggih. Wong jelas padha padha hikmah lan makna kok. Nggih. Sami wong urip kene wayah magrib ndang sembayang menyangkali nyangge ngotimba. Nggih. Mumpung dadi wakil bupati nanggap wayang nek mati munggah swarga niku. Ngoten niku wis. Sampun wong salawangsul nanggap. Nggih nanggap. Nggih. Neng kulo neng rak penjenan gede dereng. Kulo bolak balik kali Mas Sigit niku. Neng gede butal batal mawon orang orang tahu banget. Lanjut lu. Tumuli terus hanyipto. Kanca-kanca kulo pun sepakat sak rombongan kok. Di. Pribon. Kalau ada pembatalan tanggapan wayang itu berarti rezeki itu adalah tertunda, belum waktunya sekarang. Wah, nek kula mboten nate kok batal ora tahu. Napa nggih, Pak? Nggih, wong sing nanggap tak panjeri kok. Lho. Malah. Biasane rak sing ngundang wae IDP kula. Nek kula kula panjeri kok ben gak batal. Kula pun tek omah telu lho ngoten niku. Manjeri wong jaman now ngene. Jaman now. Pasar bebas. Ayo Ci lanjut Ci. Tulisan saat tuhu sesudah menciptakan Nur Muhammad lalu membuat tulisan satuhu. Tulisannya apa? Gusti Kang Maha Ngapura. Rahim, luar biasa. Lanjut. Lauful. Terus nyiptake Lauful Mahfud. Terus. Tumuli marabakang arsy. Pengine pujangga kuwi ndadekke alim-alime umate Kanjeng Nabi sing nganggo kaya cetha-cetha banget sawise arsi tumuli nyiptake napa baital makmur minul ya bar niku tuh swarga neraka nggih. Nggih. Dijinemke monggo. Yuk. Swarga ugi neraka papan ganjaran pasiksan dipepene padang masyar. Langgame kacang ijo kuwi beberapa pesan bahwa wit-witan kae umure luwih suwe timbang uripe menungsa, nggih. Dan wit-witan niku makhluke Gusti Allah ingkang lambang istiqomah, melambangkan istiqomah, tumakninah. Tumakninah itu berarti berhenti secara setelah bergerak. Qoblal harik ngene.
Berarti berhenti sekut koplal karik, berarti berhenti setelah bergerak niku tumaninah. Kaya nang nggon cara-carane wong salat iki tumaninah ngono kuwi lho, Ci. Nggih. Wit-witan kae, wiwit tukul ngantikan gedhe ngremboyong nguwoh lan sak piturute yen ora diingser ditegor karo menungso yo nang kono wae nganti bumi kiamat ajek istiqomah. Sing ora istiqomah iki kaya rambut lho, Ci. Rambut. Rambut kuwi wujude padha nggone ngolah ngali jenenge beda-beda. Dhuwur mripa jenenge alis. Dhuwur lambe jenenge kumis. Nang pilingan jenenge godhek. Sing neng canggu jenenge jenggot. Sing neng dodo jenenge simbar. Sing nang kelek jenenge kampret. Sing nang dodo jenenge simbar. Nang jempol sikil jenenge liwat. Jenenge kliwat. Moh, mau mampir mrono. Kono daerah kecamatan. Wonten tiang bindeng niku nembang dandang gulo, Pak. Dandang gulo seneng koncopat niku. Dandang gulo kan niku semut ireng. Heeh. Anak-anak sapi lah. Dilala wiraswara niku bindeng. Yembut ireng. Anak-anak sapi. Niku rak wong bindeng. Nah nggih. Kanca kula SD cilikane malah tembang kuno. Oh. Indi anteng long ati awuhe cocok li. Nggih. Awuhe botok teri arepe. Langgam nggih, Mbah. Embut. Lembut, lembut. Langkam nggih, monggo. Sip, biola siap. Keyboard siap. Wah, iki komplit iki. Apa jenenge simponi keyboard Tegal Solo bergabung jadi satu, juga ada trompet saksofonnya. Makasih Ger. Nah, pas prei. Nah, biasanya lagi do kuliah kabeh. Aja kuwatir Prisa, Bayu. Saate kowe ngopo penyajian, gawe proposal karo Abah ya. Sono dalane tak siap ke. Nah, ya, monggo. Nyundin dengane. Iya no, gendere dulu no mestine. Yen purun kula critani gumelare ngalam jagat raya bumi mangsa kacang ijo aja tangkan aja tangguh dene sing gawe bumi nembang buan lan srengenge kabeh pikir mrengaso ilang ayo padha takon bumi mung sak kacang ijo aku bedene sepiro uripku mung sedilo luwe suwe uripe wit-witan kae ayo padha tata sok katekan malaikat penjabut nyawa. Mong sedelo kuwe suwe uripe wit-witan kae ayo padha tata sok katekan malaikat panjabut nyawa. Thank you.
racik gamelan Bali ini. Kumung sedelo luwih suwe uripe wiwitan kae. Mau sedih lo ya Ci ya. Sedih lo. Isi suwe uripe wit-witan kae. Wit-witan kae. Mulai yo toto-toto. Sok ketekan malaikat penjabut Jawa. Sapa wonge kang eling mati kuwi berarti wong iki bisa menjaga akhlakul karimah. Nggih. Akhlak kuwi ngerti ora? Napa, Pak? Akhlak iki basa Arab. Dari bahasa? Bahasa Arab. Arab. Basa Rembang iki kelakuan. Kelakuan. Karimah iki berarti sing apik. Nek kowe gurune Kanjeng Nabi kelakuanmu sing apik. Nek murid gurumu iblis, monggo terserah. Wong nikah kuwi pirantine padha, Ji. Nggih. Wong lanang duwe barang turah, wong wedok duwe barang pecah. Turah kali pecah niku napa? Dilebokke enake ora lumrah ngono kuwi. Nek pas meteng metu bocah. Ini nganggo nikah apa bihoiri nikah tanpa nikah? Nek nganggo ijab kabul kowe gurune Muhammad, yen orang nganggo ijab kabul gurune iblis. Mula nek muslim nikah. NIKAH singkatan naib ngidini keluarga akan harmonis. Betul. Nek kawin KAWIN kerep awor wegah idin naib. Oh. Warawore kumpul maiso. Mulane Bupati Tegal itu sekarang kemarin mengeluarkan surat edaran melarang adanya olahraga panjat pinang, Ci. Panjat pinang. Kok mboten angsal? Loh, iku sudah menjadi tradisi. Enggak bisa, di Kabupaten Agustus. Tegal enggak boleh panjat pinang. Hah? Dipinang dulu baru dipanjat. Nek manjat sik lagi dipinang jenenge LKMD. Napa niku? Lamaran keri meteng dhisik. Malah wingi Bupati Tegal ingin membuat surat edaran. Dilarang merokok khusus untuk tiga perkara. Satu ketika mandi, dua ketika tidur, ketiga adalah ketika sholat. Itu mboten angsal. Aku rasa dikongkone masuk ngoro adus karunyo ngemut mbako ya. Turu karo ngerokok kobong cangkeme ya. Lanjut. Urip iku mung sedhela. Wit-witan kae anjo padha tata-tata sok katekan malaikat pancabut nyawa.
Suci, muga-muga bukan hanya sekedar lagu ning diresapi tenanan, dinggo gawe sangu mempelajari tauhid, ngeten nggih. Tauhid niku berarti keesaan Allah sesuai dengan sila pertama yaitu ketuhanan yang maha esa. Monggo katuran Bapak Wakil Bupati ngiwah Bapak Sekda. Monggo kepareng minggah wonten ing panggung Gus. Ayo Gus, ya. Sareng Pak Sekda Sugeng dalu nggih apa terus nggih kula saniki dalu niki saged dados pengamen Pak nggih terus langkung inggil panjenengan nek ngenten niki kabupaten iki titipke sinten Pak Bupati saniki kan wonten kebijakan disposisi yang lewat anu media online terus wonten apa namanya e-government menika wau lan kula menika angsal surat saking Kementerian KKP diminta oleh Bu Menteri untuk ndalang wonten mriki. Nah, Bu Wakil, Pak Sekda, saya disposisi lewat HP. Zaman now, Pak. Nggih. Nggih, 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 nggih. Pak Sekda sepindalu. Sepindalu, Pak. Nggih. Pak Sekda ini sampun sepuh menika nggih sampun mateng tenanan. Nggih. Saya terima ireng-ireng semure kluthuk Pak Dalam. Kula nderek titip adhi kula wakil bupati. Siap. Kalian Kang Mas kula bupati. Siap. Sekda kalian bupati kalian wakil bupati niku tritunggal. Nggih. Aja saling ancaman-ancaman macam-macam pecat. Alhamdulillah. Mriki aman. Aman ganti sekda ki ya kudu ana aturane kok. Nggih. Saya percaya sekali Rembang sangat luar biasa. Amin, amin. Tepuk tangan untuk Kabupaten Rembang. Matur suwun. Matur suwun Pak Abah Antus. Nggih. Yang dalu menika nggih. Tentunipun nggih. Sugeng dalu kagem para masyarakat Kabupaten Rembang nggih. Nggih. Pecinta wayang saestu Rembang menika alhamdulillah. Malam ini tentu ini luar biasa. Sudah kedatangan Ibu Menteri termasuk Pak Gubernur terus sing dalang ya Pak Bupati. Nggih, lumayan Pak. Lumayan nek jenengan lumayan nek aku iki ya mbuh iki. Iki sing atos-atos mawon. Nuwun sewu kok aku ora diceluk. Oh nggih, Abah. Abah Kirun, masyaallah. Supe kula. Nuwun sewu mboten kok pengen menonjol. Iya. Nek Pak Wagub ngendika kedatangan Bu Menteri, Gubernur sing dalang Bupati, napa kula mboten bupati? Nggih. Lah kula main ten Taman Kartini jaman Wahyu Budaya dadi bupati Minak Jenggo napa niku? Napa ora masuk bupati? Nggih, nggih. Nggih, Abah Kirun. Malah nek bupati kaya bupati Tegal ning warga jiane ngenteni sak wulan. Panjenengan sak wulan lah kula ten toprakan ngoten langsung. Langsung kes nggih. Ini ya beda ngoten kak. Yang penting berkah ya. Yang penting berkah. Rezeki iki dudu jumlahe, yang penting berkah. Lah niki wonten anu napa amanat mandat saking Pak Bupati. Oh nggih. Pak Wabub kalih Pak Sekda tulung dikancani ya. Wayangan nganti bubar soalnya sing dalang iki ora main-main bupati Kabupaten Tegal. Ini tepuk tangan sih nggo. Matur sembah nuwun sangat. Sapa ngerti aku dolan ning Tegal kan ya dikancani. Monggo, kula kancani. Badhe royal sing model napa monggo. Monggo.
kalau cepak ke wali kalian saksi lah nih ijab kabul sampun kuwate. Masyaallah. Agar santai nih kula. Ramane wong gagah sih nom aja terpanjang dengan istri ya. Banyak istri yang menjerumuskan suami. Pak Wabuk, buat kasih mirengke Pak Wabuk. Ribon. Buat sah, napa nunggu gugu ngendikane Kiai Dalang. Buat sah tian, mengke mawon sarang kulo, sarang. Sarang aji kalian Dalang. Oh. Iki ya jebule tali rapia tali sepatu. Napa? Sesama mafia bersatu. Napa jadi kulo kali Dalang ini ku PSSI. Napa? Persatuan suami selingkuh Indonesia. Nek kula prinsip kula mboten enten kok suami selingkuh mboten enten. Mboten enten nggih. Mboten enten. Napa niku? Ya mung kejahatane kula kali Abakiru niku anu kok tertentu. Tapi kula anu lho. Pripun? Estu garwane jenengan niku sabare luar biasa. Kula pernah kepak. Oh, bojo kula malah manut ten gen kula pun mboten enten KDRT. Mboten enten nggih. Kerasan dalam rumah tangga mboten enten wong kula kali dalange pun kenceng manis. Dadi wis ora patek keras blas wis karek kelo ngoten. Niku tafsire Abakiru ning Kang Tunggal. Niki kalih anu, Pak. Pancene kula niki kena penyakit kencing manis, Pak Wabub. Pripun? Saben-saben wonten wong wedok sing manis-manis kaya ngoten niku pengin hawane pengine ngencingi ngene. Es bongkik iki bongkik nek wong repot. Kula nitip lho niki kalih Pak Dalang kula niki Pak napa? Sigit Arianto niki. Nggih niku napa-napa sing kula gawe mesti niru kok niku. Ah, ngoten nggih. Niku mboten napa-napa karena piyambake laris kula angsal pahala ilmu yang tafi ubih ngoten niku. Mboten napa-napa malah kula bangga. Nggih. Dinggo. Lah kula niki nganggo srepok nganggo lur kambang nganggo jula-juli lah sing nyiptake sapa? Lagune Pak Narto napa nate kirim Fatihah kali panjenengane? Nah itu berarti orangnya adalah senajan sudah meninggal dunia, ilmunya dipakai untuk sandang badok ngene alam niki. Jadi ilmu yang kali rezeki nek anak turun sing angel niku. Kula pernah kemotan iki saderenge nggih. Pernah rapat kalih panjenengan teng kapanu gubernuran nggih. Nggih. Rapat DPHJAT dana bagi hasil cukai tembakau. Nggih. Bahas tembakau. Nah, sak penak-penak urip iku ya kaya merek rokok Pak Wabuk. Nggih, ngenten nggih, Pak. Nggih. Rokok napa niku mereke? Rokok Sampur. Sampur. Nah, Sampurna. 234 nih. 234. Masna Sulasa Waroba. Nah. Loro apa telu apa papat. Wakilku, wakil bupati kok bojone mung siji. Wah. Zaman olet niku. Alah. Iki jaman saiki, Pak. Nah. Mboten usah okeh masalah okeh, sing penting wanine. Niki sinten nggih pundi niki, Pak? Malah aku digambar ning kene. Pundi? Niki sinten nggih pundi mawon niki? Ingkang niki wau Mbak Suci Tulungagung. Tulungagung. Ing tengah menika saking Ayu Jakarta. Ingkang sisi mriku piyambak menika saking Semawis. Iya Pak Sik, Pak Sekda. Jenengan ajeng nembang napa? Monggo kula namung nderekaken wae. Monggo lho Pak Sekda merdekake mawon, Pak. Wah nggih. Nek Pak nembang, Pak. Oke kula sawer. Kula wis pirang-pirang dina niku kudu. Kula niki sadermi nderekaken Bapak Wakil Bupati, Pak gitu. Nggih. Nek kula nembang mak ing semates asma dalem piye. Nggih. Nggih, piantun kalih monggo nembang Pak Wabuk kalih Pak Sekda. Kula ya ngene ae Pak Sekda. Mau wis pertama wis. Iki berarti sing tengah ya. Nek kula niku seneng aja lamis. Aja lamis, nggih. Kula napa? Sing dia telu tangi kabeh, ora usah dipilih-pilih wong iki. Sing tangi iki wong lanang nek wong anu kuwi. Ya nggih monggo sing dia kula aturi mengo. Ngono. Tangi ora gelem ya mengo. Kalau-kalau nggih mengapa ngapem terus mak. Nggih, mboten mapem ngapem terus. Gusti Allah niku jan maha lucu saiso nggih Pak Wabub. Pripun? Lucu banget. Ndamel pirantine wong wedok niku enake kaya ngono kok panggonane ngumpet ngoten lho. Mbok ya malelo niku. Ah nek dideleng dalan ya totoli pitik. Ah ya. Padane serabeh ae.
Lagi. Guyonan cara ciganjuran ini. Calcil. Monggo, kula aturi murba waseso. Kowe aja ndelok mrene, ndelok ndeloke sing nang kono. Dalem. Mandap. Mandap mriki. Mandap monggo. Kalau nggih wong wedok nang ngisor. Kenal-kenal karo Pak Wabu, kalih Pak Sekda mriki. Cokro Manggilingan, Pak. Terus Cokro Manggilingan. Nggih, kula mangsane wong lanang nggih dhuwur. Nggih, leres. Kula mangsane wong wedok mbok ngisor. Nggih, menawi ilmu hakikatipun naminipun minak jinggo, Pak. Miring penak jengking nggih. Asal bojone halal. Wes sindene ayu-ayu wae dian. Jempolane dikitek ireng. Bar kepethik to, Nduk. Tak nggih nek cantengen to, tak nggih nek kitek kene. Niki jenengan riyen, Pak Sekda? Sarang. Sarang. Aja lamis, bawa riyen Pak Sekda. Pak Sekda, bawa. Mboten bawa. Mboten usah. Nggih, monggo. Langsung aja lamis. Pak Kirun mawon. Kirun bawa. Request saking nek oh, aku jane ya Tresno Waranggono. Nggih mangkene. Napa Tresno Waranggono? Lah kula gubuk asmara. Ngono Tresno Waranggono nek ora nang gubuk asmara ya ora uyak. Aja lamis mangga-mangga. Mangkene Pak Wabu. Nggih, Pak Sekda. Lah wis seneng kalian sinden niku donganipun cara Kiai Kilenang. Elok ya Pak. Allahumma kontal kantil menika wau. Wow. Maune kontal dadi ngintil. Yen kowe seneng lelewo dalang saka Pak Citan ingin bawa niku ngewangi Pak. Jangan tepuk tangan sebab apa guna tepuk tangan tanpa saweran ah. Adan sok seneng lamis. Lamis ini bahasa saya ini tidak konsisten. Mencela-mencela. Mencela-mencela. Tangkap mencela. Aku udah lagu jenisnya apa? Oke. Okay. Mencela-mencela apa? Mencela puntrup. Iya. Keumbel. Bece alu wong pra saja. Wah, kula nek renek bayarane malah apik kok. Malah nek ditangkap malah elek. Ngene iki malah Pak Wabu. Niki anu nggih, estu nggih. Napa? Estu nggih. Nek wong King Pati nggih. King Pati King Trangkil Pak kula. Nggih. Monggo Pak, kula aturi urunan kali Pak Sekda. Nggih Pak, pupung rai kula kaya kotak amal Pak. Monggo Pak. Ampun kuwatos Mbah Kirun. Kuwatir. Kula seneng bangun mangkok ketimbang bangun pager. Nggih. Apa ki meng teko ndi ki meng? Mong welengku. Pangeran apa? Kula dereng ngertos terjemahane luwung seneng bangun mangkok timbang bangun pager. Bangun pager. Liripun? Liripun nggih kedah loman iku. Oh nggih. Pager dhuwur nek ora tau sedo. Pak Kirun kan pun seneng krida lumayan ngasta. Sinten? Ngemis Mbak Kirun. Lah ngemise nek terus terang malah apik timbang ngemis gawa proposal ra cair. Nek, ngenten Pak. Pripun? Nek aku ya lepek tataane cangkir, nek diekek ya aku mikir kok. Nggih. Cangkir nggo wadah apa ki serabi. Mikir ya ndang diwehi ya pikir. Iya. Pikir toke mumet nang. Mboten guyon Pak Saruah. Nuwun sewu lho Pak Bupati Tegal kok. Wong iso silaturahmi ne barokah kok Pak Wakil Bupati ditodong, Pak Sekda todong. Saru Pak. Saru neh ki nek sampean ra mikir iku malah saru Pak. Luwe saru. Mong welengku aja kesuwen ndang lali. Senang duit lame dibadeki padha kena kanggo isi saku tumrape
sesrawungan baca sok senang lame. Yes. Senang lame podo karo senang citro monggo Pak Sekda. Siap Pak Irun. Ojo sok gampang janji wong manis yen to amung lami becikan duo prasojo nimas ora agawi juo tansah ngugemi tresnaku iki kaya ngenteni dukuleng jamur ing mangsa ketiga aku iki pasasat loro tanganku jambi aja mulamis betulis batini bancuri kor ake tulodo demenan citro uri perokoso milis sawiji endi kang suci tanggung bisa mugi seru temunge sok gampang janji wong manis yen to amung lamis becik aluwo prasojo nimas ora agawe juwa tansah ngugemi tresna sebut amung lamis kaya ngenteni dukuleng jamur ing mangsa ketiga aku iki prasasat lorotan antuk jambi mbok aja mung lamis kang wis dadine banjur dije akeh tulodo demenan citra uripe rekoso milih tanggung bisa mukti. Tepuk tangan, aplaus untuk Pak Sekda. Terima kasih Pak Sekda. Ini senajan tembung sederhana menaik benteng tentu Napoleon Bonaparte kalian sama dengan Umar bin Khattab mengatakan
apabila politik itu kotor, kesenianlah yang akan membersihkannya. Dengan jiwa kebudayaan ini, maka keputusan-keputusan politik dan kebijakan pemerintah adalah kebijakan yang berbudaya. Terus niku, nggih. Monggo Pak Wabub sak mangke. Nah, iki aku tak nyanyi genti iki. Monggo Pak Wabub. Pak Wabub niki pemanis menawi solmisasi nggih, keyboard sampun siap. Keyboard wonten Pak Wabub. Ada bintang tamu yang sangat istimewa pada malam hari ini adalah Oma Irama KW4. Oh. Assalamualaikum. Pak Wabub badhe nyekar napa Pak Wabub? Nyekar teng kuburan. Lembang mawon lembang. Aku nyanyi Tresno Waranguna saged mboten? Monggo. Saged. Oh iya. Monggo. Larang-larang ra iso ya mau piye. Tresno Waranguna niku sing pripun sih? Nah, iki neruske cita-citane Pak Dalang wae aku mau wani nyanyi kan ngono. Nggih. Assalamualaikum. Kula Waranguna niku pun kula anggap kaya bojo kula piyambak apa, Pak? Nenten iki potonge setahun ping pinten, Pak? Pripun? Potongnya setahun ping pinten? Potong rambutnya, potong lehermu, dudung. Saya piara terus menerus, enggak pernah dipotong. Pripun partai idaman, piye partai idaman? Bongkor. Urung lolos. Ya. Pak Wabub? Iya. Tresno Waranguna. Pak nyanyi Tresno Waranguna, iya. Punti, sindene sing punti. Monggo.